ning ngajurit wong maguru kongso tatak yadya putula para panjriting turangga esti rekata ingkang tojo layu sepit lah dalah aja kaget kowe kabeh tak awe Wadyabala kanca-kancaku Wadyabala katu menggungan aja kaget tak awe lah dalah Kakang Prawara Kendra ngawe Wadyabala katu munggane ngopo woi FGHIJ ene ngopo Kakang Prawara Kendra ngawe kabeh Wadyabala katu menggungan ene ngopo Kakang Prawara Kendra ngawe Wadyabala katu menggungan ene ngopo Kakang Prawara Kendra ngawe Wadyabala katu menggungan mundi dawuh sinuwun Prabu merak kesimbirya sinuwun Prabu Ataswara aku lan kowe wae kabeh Wadyabala kinenderake Gusti Patih Jaya Lengkara. Waduh lah budal menyang endi? Budal menyang mertapan mring cendane ngersane Begawan Gembung tanpa sirah. Wigatine aku dhewe ra weruh. Sing baku aku lan kowe kabeh kudu melu budal nderekke lekase Gusti Patih Jaya Lengkara. Banjur sesuk apa ade mangkat? Ora ketang sambung obor corok lintang mangkat to dhewe iki. Oh iya ngestake dawuhmu. Yayi Panigajangga ana dawuhmu apa Kakang? Budalno nembang aturane para Wadyabala. Ya ngestake dawuhmu njaluk pamit matur pasulan. Ngati-ati aja kowe bocah cilik. Mundur sang ngapatke Kondang sang ya prajurit pendeperi swara kumyongkol paragonang poskur tambur yang papanden tuhu talut taklera jolok dian Pranyata kamuryan asri wis nyorambung sang Panigajangga genya dawuh Pring Wadyabala us katata langgang Daya-daya Prawara Kendra tuhu ing
budal. Ayo budal. Sik keri apa? Ayo bali sik apa? Aku rasa ngising aku. Alah. Kae wok bali kana sing rasa ngising ya. Sang Yaksendra kara rupa mangasas kati angin pangsempal keprapal selo-selo kablesat satwa lumayu mangungsi kaget kakudo kan Joko Bumi gimana dek? Dek dengkulmu melocot kok lung Nun dosaku kabeh lho iki sagah ngetutke aku nggih anggere waton ana opahe nyambut gawe urung lekas wis opah weh lah nek cara nggen grup kula sing dhisik lho iki sadurunge munggah panggung niku dilungi amplop nembe le nyambut gawe temata iki yo ora ning yo kadang nek jope lawas ngono sing demung sak ngelombo dhisik lho dhisik nek sing demung saiki lak wis ganti to. Sing dhisik demung saiki nyaron. Iya. Togok niki sing nyaron. Togok nggih. Can yo cacahane ya apik tenan. Oh iya. Ning nggih niku penitine wah penitine judhek esuk-esuk bongkaran. Lha opo? Wah lah apa gamelane kebak banyu. Dibuka wilane ajeng kono wis megung ae banyune. Kok, Nun. Ayo ngaturke nawala kok. Nggih, ning napa sampean wantun. Wani wae. Apa sebab ora wani matur ngersane Begawan Gembung tanpa sirah? Aku ki nayakane anake. Ya kuwi Sinuwun Prabu Merak Kesimbir, ya Sinuwun Prabu Ataswara. Oh nggih, aku sing wis dipercaya. Aku sing wis dipercaya minangka dadi wakile atmajane Begawan Gembung tanpa sirah, ya kuwi Sinuwun Prabu Ataswara. Mula tak jaluk iki mengko aja nganti sing turu. Oh kuwi. Lha pripun nyekseni kepiye pangandikane Begawan Gembung tanpa sirah? Kademen rapopo, kemulan rapopo. Ning nek turu ya ora apa-apa. Man wis kokean kok kae wong kae. Kokean melek. Lan nggih ning jenengan nek gelem kula emotke jenengan mbok ya sing ngati-ati. Ngati-ati piye? Sebab nuwun sewu. Jenengan ajeng ngadepi Begawan Gembung tanpa sirah. Niku me pandhita tuwa kae wong tuwa mesti gampang diapusi. Weh ampun ngembe tuwane. Nuwun sewu Begawan Gembung tanpa sirah nika nadyan to sepuh ning teksih gadhahi kasekten linangkung
bebasan pinatah mendat jinala menter sinumbak bengkong sinuduk putung begawan gembung tanpa sirah kuwi nggih mula nek jenengan ajeng wani nuwun sewu nika pendhita sing gedhe aji panggendame guna kasantikan guna kaprawiran tu atos sing balung uleting kulit nika ngelmu tebuse akeh banget ngelmu kanuragan ngelmu kasantikan sedaya sae mula jenengan ngati-ati nek kalih begawan gembung tanpa sirah nek sampe mengke misal lho misal niki Dewi Sri mboten entuk diboyong terus jenengan ngruda paripeksa kalih begawan gembung tanpa sirah nuwun sewu mriko ya gelem wani karo sampean lho apa ya iya anu anu nggih leres niku mulane ngati-ati tinimbang mengke jenengan malah kanane kedarang-darang kula karo togok ndadak kangelan golek silian ambulan lho ku ngopo lah kok nek kok luka kan perlu digawa ning UGD ya Kang iya apa wi unit garuk dada oh usahakno garapen dhisik kok ya padha wae ya aku rawedi aku jiwane satriya najan derajatku pati aku wakile Nalendra kok nun kerek lampit brungkat kimpul gajah derekno aku sowaning pertapan pring Cendaringga oh nggih ning ati-ati pun kula elekke niki ora kok ateges kula menging-menging jenengan ajeng maju niku mboten ning kula karo bilung niku mung ngelekke supayane mengko aja nganti kawula utawa cantrik sing ora ngerteni kenthang kimuling lakon kaembet karaharjane niku ngono nggih mula nek mengke mboten dikeparengke Dewi Betari Sri diboyong pun wangsul mawon kundur mawon teng negari ngatas angin ora sudi mergo aku wis janji karo Sinun Nataswara yen to baliku nganti kelawan Betari Sri bola nggih pun nggih pun sing penting kula kalih togok mun elek-elek ya ditenono ngasih meleset gunemane Patih Jayalenggara aja takon dosa wirang aja dirang Patih Jayalenggara nggih pun nderekke wis ayo budal nderekke aku nggih jenengan mlaku waduh mbok yo sewak-sewake kolte apa iki ora ngono kuwi to pol anu glung ora sasus ora sakukan belum tanpa guna budal iki budal saiki ora saiki oke pengen tangan ting tat pengin tangan ting jelat
sauyun pandang sumulo wong pamadang isroning pasarean ngenane wadana ramu-ramu kalingan ngangrangan sangtia sangtia manah engkong sumungkam guling sakangkung mangrarapa babu mangrarapa babu eman-eman Titiwan Kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku anakku Cahayu sowan ning pertapan mring Cendani ana apa Cahayu Ataswati eneng apa kowe sowan monggo ora kaya adat saben pasemonmu kowe sajak duweni rasa pekewuh karo bapakmu Cahayu eneng apa Cahayu siang pantara ratri amung
cipta pukulun ong tanana liyan kaesti mila katur kang cundramane prasasat ragat ulun kang sumambah mu gweng pratata prabu miwang kagungan to sing sim sat sampun prapti katonasta pukulun tenara pati Rama dewaning sun Kanjeng Rama iya Cahayu eneng apa pasemonmu kok sajake kowe duwe rasa keganjelan jroning atimu aduh Kanjeng Rama sewu-sewu kaluputanku diagung pangaksama iya ora apa-apa eneng apa Cahayu Kanjeng Rama sing gedhe pangapuramu merga kepeksane aku kudu matur ana ngersane Kanjeng Rama iya kepiye Kanjeng Rama kanca-kancaku wulan iki ya sasi iki padha rabi aduh piye cah ki kok melu-melu wae to kose kowe karo kancamu kuwi beda jalaran kanca-kancamu wis padha gerang ning kowe iki isih cilik sik to gek tur meneh kowe iki ya arep njaluk rabi gek arep rabi karo sapa Kanjeng Rama ora pirsa yen to saknyatane Ataswati ya anakmu iki wis duwe calon garwa lho kok ora tau to jak dolan mrene ya ora ya mergo aku durung tau ketemu lho piye to ki durung tau ketemu kok wis duwe nanduke rasa seneng Dik, apa Mbak Yu? Kae koyoke le dianggep calon bojo ki gambar nggon HP kae. Sopo? K-pop.
Apa kuwi? Masak kowe iki sing cah nom kok ora roh. Apa? Kae lho sing jenenge Jimin kae lho. Wong Korea to. Yae kuwi sing dianu. Udu kuwi mban. Wo senes to Gusti Ayu. Dudu. Lajeng sinten? Aku gandrung karo sawijining priya jenenge Kimpul. Dudu. Ora sudi aku karo Kimpul. Wong ora tau adus. Ya nek ngono Karsi. Udu. Kowe meneng ngomban. Mban meneng ngombang tak kelethak gundulmu. Mboten penembang. Matura Cahayu sapa sing dadi kegandhilaning atimu? Ngae wingi Apa Mbak Yu? wallpaper diganti fotomu. Wah. Lah kok kurang ajar, sawa? Elek Karsi. Kok tak labrake. Are kurang ajar tipen. Wah betrote. Waja malah kesenengan kono. Kesenengane kaya ngono. Satriya bagus. Pengawak Tirta Gaya Teja. Kekasih Raden Prabu Kusuma. Lho, satriya ngendi? Aku dhewe ora ro. Aku dhewe ora mangerteni. Ning rikala semana Raden Prabu Kusuma methuki aku jroning impenku. Dheweke nandukke rasa tresna marang aku. Aku bakal dipundhut garwa Kanjeng Rama. Mula aku njaluk tulung upadinen Raden Prabu Kusuma. Golekno ngendi papan dununge Raden Prabu Kusuma Kanjeng Rama. Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang. Pindha gombang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone. Oh. Latalang gosik Cahayu. Kowe ngandhake yen to kowe seneng karo sing jeneng Raden Prabu Kusuma gosik to tak takon. Lek kowe arep ngerteni yen to kuwi Raden Prabu Kusuma kepiye, ciri getheke kepiye. Tur meneh kowe iki durung tau ketemu karo sing jenenge Raden Prabu Kusuma. Kowe mung ketemu eneng jroning pangimpenmu. Ya nek sing jeneng Raden Prabu Kusuma kuwi ana tenan ning jagat iki. Lah nek ora ana, ateges ngimpimu kuwi mau ora bakal iso dadi kasunyatan. Kanjeng Rama wis to. Aku njaluk tulung kanthi banget. Tresna iki wis abot ndak sandang. Akeh kang ngandhakake yen abote tresna kuwi kaya wong nyangga bumi. Aku njaluk Kanjeng Rama budhal golekna dununge Raden Prabu Kusuma. Yen to ngasih Kanjeng Rama bali ora nganti kelawan Raden Prabu Kusuma. Lalu wong aku mati nglalu golek dalaning pati Kanjeng Rama. Woi lah dalan ayo. Ya wah jan wis buat-buate nuruti bocah nangis. Ya ngger Cahayu mengko tak golekke Saiki mengko dadak ngungku ana daya sing arep tekan kene engko sik dinteni sik Cahayu.
Wawalindo bumi sing kumalu Dokondor Gatok kumalu Dokondor Gatok ora dalah ora pangling iki kaya patih negara ngatas angin patih Jaya Lengkara pati anakku lanang Ataswara ya merak kesimbir ditutke karo Togog lan Bilung Amit pasang Kalimantabe tinebi ngludu separing tawang tumbang berbahan syukur piyambake sewu bilih paduka boten pangling boten sube kelan ingkang abdi kepadian negari ngatas angin. Nggih penembahan kula ingkang abdi pun Togog. Nggih penembahan kula ingkang abdi pun Duwi. Duwi sapa? Penjaipeng nih. Oh, jenengmu asli Duwi. Duwi. Nek sing ngempul wis jenenge Gagah Dwi Eka Purnama kuwi lenang banget. Nek Bilung ki sapa jenengmu coba? Nira Dwi Atmaja. Kowe lak kene nyekel fotone KTP-ne. Kapan-kapan iso tak nggo pinjol. Modar kowe. Aja to lho. Kowe ora apa-apa men ketayalan. Eneng apa kowe sowan tanpa tinimbalan sih? Berban. Atur nika. Bilih dinten menika kula nedya atur namul marsa jengantiku Sang Pinandita. Saking Atmaja Paduka iki Gusti kula pun sinuhun Prabu merak kesimpir. Wenawala apa mrata diage wenehna kelawan kowe kepareng kula majeng seman kula Berban. Carita nampa semanten Sang Begawan Gembung lan Sirah anyurasa isining nawala saking Kang Putra lumantar Sang Patih Jaya Lengkara nalika semanten Den Surasa isining nawala urut setunggal mbaka setunggal datan mangertosi mobah musing lelampahan Sang Begawan Gembung tanpa sirah dadi berkata Bro Markoto Mansuryane nawala den jur-jur nawala den remuk-remuk duka yayah sinebi Sang Begawan Gembung tanpa sirah kula. Wah. Tabler gentap duka yaya sinebi netra kocang kondarandir hitep maya mangolon sokrawadanira ambaranang ladalah Dityan Kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku Jaya Lengkara wonten dawuh Berban kowe ngerti surasane nawala apa ora? Lho, kula mboten ngertos. Babar Sari, babar pisan. Babar pisan. Kula mboten mangertosi. Menapa isining nawala? Menapa seratanipun nawala? Isining ngrembug napa kula mboten ngertos. Kowe ora buka isining nawala. Sadurunge kowe mlaku saka negara ngatas angin tekan kene. Mboten babar pisan, mboten Berban. Bagus berarti pancen kowe iki nayaka sing mangerteni lan sing pancen ngabekti karo ratu Gustimu. Wah kowe tentu kados pundi enten apa kowe ngerti ora surasane nawala anakku Ataswara kepengin boyong Betari Sri
ngerti-ngertine yen to Betari Sri dimaning buga mapan ana ing pertapan mring cendani. La dalah Jayalengkara. Kowe nek gelem tak kandhani, nek anakku isih gelem tak aku anak Begawan Gembung tanpa sirah. Jayalengkara, wonten dawuh. Kowe bali yo emutno marang anakku. Ataswara ya merak kesimpir. Bapakne saguh ngayoke wong wedok liya ning aja Betari Sri. Kowe bali yo Jayalengkara. Katri gumulung mangrama ing wadya. Kurdha kroreh kagiri-giri. Jijik ira. Wah, latala. Uye. Panus maning jajalanan kowe ngadeg tanpa tata krama. Aku wis ngerti jare. Aku janjane wis ngerti. Surasane Namala aku wis ngerti. Mergo sing dikandhani Namala pancen aku Seksi Togok lan Bilung. Surasane Namala kuwi mau ngandhakake yen to Sinuwun Prabu Antaswara kepengin boyong nglawan Wang Betari Sri arep digayuh minangka prameswari sing jejeg lungguhane Prabu Antaswara. Kowe arep dipek bojo Dewi Sri arep dipek bojo, mula gandeng aku wis dipasrahe Purbawasiswa aku kon ngamuk yen to ngasi Begawan Gembung tanpa sira ora maringake. Aja takon dosa. Dina iki pertapan mring cendhe bakal obrak-abrik kanane. Lah kok kewanen kowe. Wah! Kae piye kahanane kok dadi kaya ngono? Wis anakku Antaswati Cahayu. Ora sah wedi kae tak rampungane kae ana gur mundhan dadekke perkara ning pertapan mring cendane. Edan lah kok aku dadi diketak mencelat saka pertapan. Pun diomongi to. Pun diomongi nek Begawan Gembung tanpa sirah niku pancen nuwun sewu pandhita sepuh manula. Ning nuwun sewu nika nek diwaneni ya gelem wani mesti wae sampean mesti bakal kalah. Gok Dun arep tak jajal. Serasah ngelek-kelek, aku kesel ngandani wong kaya ngono. Lah ngapa? Ngeyele ora jamak-jamak. Mbok nek kenging kula emutke mending kundur mawon. Bali-bali piye? Ora kena bali. Yen to durung boyong lawan Wang Betari Sri. Ya wis kono. Kowe ora arep ngelekke aku meneh? Ora sudi. Oh ya wis sirku ki aku ya wedi nang iki. Ben mbok elekke ngasih jeleh-lehmu ngelekke wae ya ora apa-apa. Begawan Gembung tanpa aja takon turut tanding karo aku. Legane ngasiku parat.
pati pati kenapa mati pinedang lekan sing cocok terus sing kiken akari roko patan kariku mlenteng ridu mawur mangawur-awur kurang kuwi sing duwe sing temung wah edan tak karo sing metuki aku bakal kembung tanpa sirah kudu aku sing metuki karo kowe sapa kowe cantrike Begawan Kembung tanpa sirah jenengmu sapa takon karo aku sapa Sulis wah ngleleng kowe saiki iya ayo apa kelakon kowe arep wani karo aku ora sandadak kowe nanti Begawan Kembung tanpa sirah ayo arep tak todi sepiro daya Begawan Kembung tanpa sirah todi kepiye takon maca awakku sanandunge badanku aku wong kepiye ora sandadak Begawan Kembung tanpa sirah aku wis bedhek kelawan uripmu aku ngerti kowe iki wong-wongane tok mis kowe iki senengane nyolong kowe iki senengane mendem kowe iki senengane medhok madat main lan sak piturute iya lah mula kowe rasah dadak neko-neko arep mboyong Betari Sri tanding ana aku langkono kuandaku kelakon kowe iso mboyong Betari Sri wah sombong sumbar manguwuh gedhe ndas kowe babur popo wah ora minggat setakan ndura lena pangidhemu tebiak dadamu kelakon rondo bojomu Singolina marap teng lalis kowe Patih Jaya Lenggara
Iya. Hot. Alah. Mati aku sambato. Hot. Sadek siramu ora iso ngomong-ngomong kowe. Yuk, yuk. Ha. Hot. Alah. Wah. Hot. What? Hot. Yo. Hot. Sih. Cah bodho. Ngapa? Kaget kok ngadeg nang sirah. Ya ben. Gustimu pingsan kok. Iya. Monggo Gusti kula aturi emut Gusti. Monggo Gusti kula aturi ngemut. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti mumpung anget. Mangjat kurdo suruh mapangga. Hei, apa dikira aku iso mbales karo kowe? Hei. Lu. Motor kowe. Matane. Bilung kowe. Lah nggih, Dure. Kaya ngene kok lagi men. Bilang lah niku. Wah, juang barang nyusur. Lah nggih. Pripun? Kok iso kalah niku pripun? Wah, edan. Wah. Cantrike jenammu. Nggih. Ning aku ndek pusaka ampuh. Napa? Siung pengape iki? Nggih. Iki tak nggo nyokot wong mati. Lah sing methoke sampean sinten? Jenenge Sulis ngono jare. Oh, ngaten. Yo. Mungkin nek sampean ketemu si cantrike Begawan Gembung tanpa sir sing jenenge Sulis niku tak cokot mati. Nek sampean ketemu cantrik liyane Sulis niku tak cokot mati. Nek sing maju Begawan Gembung tanpa sirah tak cokot mati. Terus ana telek tak cokot ora. Wah, jan tak kira njur apa-apa dipangan ya terus ora. Pun nek ajeng-majeng mboten napa-napa kula sengkuyung ning nggih niku ngatos-atos. Yo. Jo takon terus wis Sulis cokot mati kowe ora.
sulis. Gledak kok kaku kok. Oh iki. Wow. Wow, meninggoy. Yung ngalah nama kempele semene kok dicokot pisane kok jempelang. Mati wilung. Ora nek menurutku ora. Nek rumangsaku kok yake kuwi ora ambekan kuwi. Ngeyel ki diomonge kok ora. Wis ta niku kula pestheke niku genah isih urip. Irunge isih umbas-umbis. Mripate isih kriyap-kriyip. Lung, Non, nek percaya aku tak omongi. Cantri iki mati mergo tak cokot. urip. Mati ya Lung. Wis to. Percaya iki ping cah cilik. Ora sah ngeyel kandhane wong gerang. Wis tak omongi wingko isih urip. Mati ya Lung. Mati ya Lung. Ora urip neh. Urip. Mati. Urip. Totoan. Yo. Nek kuwi mati, Pak plotot wetengmu. ya dadi pripun sinuwun anu Gusti Patih? Nek iki mati, kowe rak pecah ndasmu. Nggih, siap. Ning nek niku urip kula nggajul sampean. Yo. Terus aku, Tak betot. oh yo. Dadi Dadi titeni wae delok kene. Engko nek cantrike Begawan Gembung Tanpa Sirah kuwi urip, aku mbethot togok nggajul juragan. Nek kowe engko mati aku wetengku mbledos kelangan sirah. delok wae. Delok wae diteni. Ki engko nek janji wadya utawa cantrike kuwi engko urip meneh aja tak kandhes ya. Ya. Ngopo e au. Nole ya. Ono apa jane? Mang noleh. Wah, lah dalah edan. Urip neh ki. Bos, Apa? nglunasi. Edan kowe. Urip neh, urip wae. Ora ngono kuwi tolong. Wah kene tak gak kene no. Wis ora aku. Aja digareti sarungku. Ora tak kene tak Wis ora aku. gak tagak rene tak gur sak bedhotan neh. Ora. Wong ora. Gila tanganku wis tak seri wedi. Dadi men ora lunyu. Wah. Wah, tenan aku ulung. Mas Sulis dicekelke Mas Sulis. Mampus kau. Ayo marep rene. Marprono. Ora ngono kuwi. Ming sak bethotane kok masa nglegani atine adine. Wis yo. Tarik napas. Ora aku ya mengarep bethot ilatmu mesake kuwi kelangenane bojomu. Nek tak anu ndak malih. Wah, cocok kuwi wah iki ya. Wah iki wah. Pelo omonganmu. Wah, edan kowe tak akoni digdaya. Aku ora ketemu karo Begawan Gembung Tanpa Sirah. Ayo maju garing atiku. Panjen arep metu karo Begawan Gembung Tanpa Sirah langkono ku andaku. Mati dening aku, mati dening aku. Ah, lakon mati dening aku. Ah. Pecret tak wange.
Asem kok. Ditenono pembalasan lebih kejam. Mati deh, mati deh. Oh, oh, ah, oh, oi. Ngomong apa? Ngomong apa? Ya neneng bayi turu. Ayo. Wenehno Benari Sri. Kowe arep wani karo aku. Wani wae. La dalah. Jaya Lengkara kowe kok ora patut. Kowe kok ora iso ngembung pakartine anakku. Ora iso ya, Ben. Sing baku anane neng kene. Ming Jaya Lengkara karo Gembung Tanpa Sirah diwenehke apa ora? Diwenehke apa ora Betari Sri? Ora kelakuan Ruto Paripeksa. Ruto Paripeksa. Hut. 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 Kowe kok ngeyel to? Kowe kok ngeyel? Diomongi kok ora kenek to? Waduh Peneban tulungono aku njaluk urip. Kowe tak kancani kok ora ngrungokke apa kupingmu ora kanggo aku njaluk urip. Kancani ngeyel. Ora tau ngrungokke gune wong tuwa cokot tugel kupingmu. Ana dawuhmu apa? Candrik kene wis tak dawuhi jaga kahanan pertapan mring cendani. Saiki aku njaluk pamit, aku arep goleki karepanmu. Aku arep goleki sapa wong lenang sing kepengin pok gayo, pengin pok rabi kuwi Asmarawati. Matur nuwun Bapa Penemban, ngaturke panuwun. Dereke Cengkare muga-muga Bapa Penemban iso nganti lawan Raden Praba Kusuma. Njaluk pamit Cahayu.
Manggahanggo sumbar mawalindro bumi konjeng kumalodo kontor gatot omong sang jalani di oh suwe nggonku ngenteni nganti cumeng klungen kaya ngenteni Sileming Palwa gabusku mambangi Sila Kresna lah kok Jaya Alengkara ora ndang prapta ning negara ngatas angin nganti suwe nggonku ngenteni lah kok ora ndang prapta nganti kelawan Betari Sri selak ora sabar rasane ngatiku kepengin dhaup kelawan Betari Sri lah dalah Jaya Alengkara muga-muga kasembatan apa kang mbok jangka Jaya Alengkara waduh ketiwasan sinuwun Kagatri sang kapirang rinanggol kinambet kambet busang retnaning bawana lho Jaya Alengkara nek gobres getih kupingmu waduh nyuwun pangapunten sekawit kula sampun sowan ngersanipun ingkang Rama Begawan Gembung tanpa sirah dumadakan panjenenganipun boten maringaken bilih paduka nedya dhaup kaliyan Wang Pikulun Betari Sri sinuwun malah kula dianggep murang ngrungokke ngendikane Begawan Gembung tanpa sirah kuping kula dicokot ngasih tugel cepling kuping kula sinuwun lah dalah lah kok nganti tumindake kaya ngono Begawan Gembung tanpa sirah aja takon dosa ora nyono ora nglegi kok aku bakal wani karo kowe Begawan Gembung tanpa sirah pun go priksa teng THT wi telinga hidung tenggorokan wah edan kae piye lho mun ditutke mawon sak pola-polae mengki ra ngerti dhewe akibate kaya apa ya lho ayo alon-alon mawon mlakune wong kupinge ceplik barang ngono kok ya